Yo jasa tak WA-ne sik ae ya. Si Perdi. Lho, piye bro iki, Bro? Kok tulisane padha malik kabeh? Oh, alah HP ku sing malik bro tiba bro. Oh, ya ngene no. Oh, bocah iki ora aktif lah HP-ne, Bro. Ngandek nih. Iki nunggu parkiran nggih. Nanti kapan ki tak omongi bolak-balik panggang ngeyel ae si Perdi. Wit pelem. Pelem ki tak kon ngedol. Aku ndek wit pelem sitok, Cok. Ya wae ndubadi ngono. Ya di nganu didol. Tak kon ngedolne Perdi. Aku samper karo Perdi, "Per, pelemku ki dolno, Per." Iya didolne Perdi. Lah Perdi kok nelpon aku. "Mbah, peleme ki payu, Mbah." Payu pira, Per? 50 juta. Lah aku ya kaget wong wit pelem sitak lho, Bro, kok payu 50 juta. Lah sapa sing nuku, Per? Tanggoku. Nah, kok payu sak menembian iki piye lho, Per? Nganu peleme cilase jadi tuku sak lemahe, Mbah. Lah edan to, Bro. Lewat pelem lah dituku sak lemahe 50 juta. Ning Perdi ki didol sak lemahe, koclok lho Perdi ren. Ya wis ngono berhubung ponak aku Perdi ra teko, ngono, Bro.